Kepala dipegani gitu. Halo Mas Peci, gimana kabarnya Mas? Sehat, jumpa lagi nih ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi bersama kita ya Mas Peci, Ya. tim IBS Channel pastinya. Malam hari ini kita berada di wilayah Banguntapan ini Mas, Banguntapan Bantul. Kita diundang ke sini itu gunanya apa Mas? Ya, kemarin ada saudara yang datang ke sekretariat ya Om ya, mengutarakan keluh kesah yang terjadi di tempat usahanya gitu. Oh iya, iya. Tapi nanti kita bisa korek-korek melalui narasumber Ya. yang mana nanti bisa menceritakan apa yang terjadi di sini di tempat usahanya gitu. Oke Mas Peci. Oke Mas Peci, kita ingatkan lagi buat teman-teman pemirsa IBS Channel pastinya bahwasanya kita dari tim IBS Channel itu tidak membuka cabang ya Mas ya. Dan kita di sini IBS Channel tidak memasang tarif. Pastinya jangan takutlah atau jangan sungkan untuk mengundang kita tim IBS Channel karena di sini kita tidak memasang tarif ya teman-teman ya. Oke, bila mana teman-teman biar nggak ketinggalan video-video dari kami, pastinya jangan lupa tekan subscribe, like, komen, share, dan jangan lupa lagi tekan tombol loncengnya biar mendapatkan video-video terbaru dari betul sekali. Siap. Oke, lebih lengkapnya kita panggilkan buat bapak atau ibu yang punya rumah guna menjabarkan keluh kesah apa aja yang terjadi di tempat usahanya. Supaya lebih jelas gangguan apa aja yang pastinya di luar nalar ya Mas ya pastinya. Ya, betul. Monggo bapak atau ibu silakan. Monggo Pak, keluh kesah napa mawon Mang ceritakan kajenge gamblang. Ya. Di sini kita punya keluh kesah bahwa kita punya usaha kecil, tapi mungkin ada persaingan bisnis yang seperti apa. Bahwa ini bisnis kecil tapi banyak yang ganggu. Pernah kita membuat seperti ini dan beberapa customer dari kita itu mengeluhkan bahwa di sini buka, tapi mereka bilang bahwa di sini tutup, lampu peteng, nggak ada cahaya sama sekali, bahwa nggak ada musik. Padahal di sini buka, musik tetap nyala, kita tetap aktivitas seperti biasa. Dan ada beberapa kali masakan dari kita itu baru, tapi ternyata basi, bahkan berbau busuk, tidak wajar seperti biasanya. Maaf Pak, mau tanya ya ini ya. Ya. Untuk keluh kesah seperti ini udah terjadi berapa lama? Ini terjadi kemarin setelah habis Lebaran. Oh, habis Lebaran. Jadi habis Lebaran ada beberapa, pernah ada yang menawarkan untuk membuka jalan di sini, tapi dia merasa bahwa kita membuat kecewa. Tapi kita juga nggak merasa kecewanya itu seperti apa. Karena kita tidak merasa kita membuat orang lain itu, karena di sini jujur ya Mas, di sini kita tidak pure mencari keuntungan atau mencari yang seperti apa. Kita mencari saudara. Kita mencari komunitas, mencari saudara yang kita bisa guyup rukun, istilah kita bisa ngopi bareng, seneng bareng. Seduluran ya Pak. Pas seduluran itulah yang kita cari. Nah, tapi entah kenapa kok ada yang berbuat seperti ini, entah motivasinya apa, entah dia punya maksud yang seperti apa, kita tidak tahu. Nah,
Bahkan ada salah satu yang sering berkunjung sini, bahkan hari-hari di sini, tapi ternyata dia, kalau istilahnya orang perang, dia adalah mata-mata, telik sandi untuk menghancurkan tempat ini. Bahkan sudah kita bilang bahwa di sini bukan pure, bukan sepenuhnya untuk mencari keuntungan, tapi kita mencari persaudaraan, paseduluran yang bisa terjalin untuk guyub rukun sesarengan. Selain itu Pak, selain itu efeknya apa mawon sih? Setelah itu efeknya bukan dari tempat saja, bukan dari kuliner kita saja, tapi efeknya ke kita sebagai pengelola. Dengan pasangan saya itu hampir, kalau kita sehari bisa akur aja itu udah bagus, itu udah bersyukur sekali. Bahkan sering, bahkan masalah kecil aja, masalah yang sesepelenya aja, kalau ibaratnya itu masalahnya, kalau kita masalahnya anak PAUD lah, nggak bermutu gitu, nggak bermutu lah, masalahnya anak PAUD itu jadi masalah besar. Bahkan kita sampai berantem uring-uringan lah, kalau Jawa ini uring-uringan itu sampai sepele namanya, sampai berjam-jam. Tapi nanti setelah itu, setelah kita baikan dan kita itu bingung, tadi itu kita ributkan apa toh? Kok bisa ribut seperti itu, sampai keluar kata-kata kotor, sampai itu tadi yang kita ributkan itu apa toh? Nah, disitulah kita bingungnya, apakah ini ada istilahnya, kalau istilah kerennya, apakah ini ada black magic yang di belakang kita, apakah ada gangguan dari entah dari mana, yang gangguan dari yang tidak kelihatan, yang tidak tampak oleh kasat mata, yang seperti apa. Nah, makanya kita minta bantuan dari tim IBS Channel ini. Mohon maaf sebelumnya, kita minta bantuan, bukannya kita yang istilahnya kalau orang yang beragama kita syirik, bukan, tapi kita berusaha dan tawakal. Kita minta ke Gusti Allah lantaran tim IBS Channel gitu, kita minta ke yang kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui IBS Channel. Untuk apa? Pertama, untuk kelancaran usaha kita, yang kedua untuk tetap bisa terjalin silaturahmi, terjalin kekeluargaan, paseduluran untuk lebih baiknya ke depan. Nah, itu yang kita harapkan. Makanya kita mengundang dari IBS Channel untuk minta bantuan lantaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran IBS Channel untuk mengembalikan situasi semula, paseduluran yang akrab, bisnis yang lancar, untuk kebaikan kita semua. Itu. Kalau untuk dulunya kok tahu IBS Channel itu dari mana Pak infonya? Nah, kita sudah melihat dari YouTube juga, dari IBS Channel, bahwa ini bukan pure, istilahnya bukan pure untuk settingan ataupun istilah untuk mencari konten semata, tapi ini benar-benar untuk membantu masyarakat ataupun istilahnya umum yang membutuhkan dan benar-benar untuk kembalikan normal seperti semula. Oke. Untuk lebih lengkapnya persiapan apa saja Pak ya, biar nanti Mas Ibnu bisa menjabarkan, guna bisa segera kita mulai acara malam hari ini supaya nggak terlalu malam ya Pak. Iya. Monggo Mas Ibnu. Bapak Sugeng Dalu. Ya, pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Ta'ala, pada malam hari ini kita semua diberi kesehatan, kesarasan semuanya. Alhamdulillah bisa hadir di kawasan Banguntapan, kurang lebihnya tanpa ada alangan suatu apapun, dan memenuhi panggilan dari Bapak ingkang punya usaha punika Pak nggih. Nyuwun pangapunten saderengipun Bapak menika tim kula anggenipun sowan rawuh wonten ing usaha punika
radiagi telat nggih Pak nggih mboten saged radi gasik kawontenan menika nenggo tim danku yang kagungan kegiatan piyambak-piyambak. Alhamdulillah ini sebenarnya belum hadir semuanya, hanya beberapa cuplikan yang saya ampuh di sini. Kawontenan keterbatasan waktu dan kegiatan masing-masing nggih. Pramila estu insyaallah sak mangke abadi kula gulas sesarengan Pak. Nggih. Menapa ing dados keluh kesah sing dipun utaraken baik lewat bipun maupun niki sampun dipun cuplik. Insyaallah saya bersama tim lahir batos niat ingsun lanti lembahing manah bantu menapa ing dados kejanggalan Bapak sekeluarga linangkung usahanipun. Saestu badhe kula tuntasaken biar sak mangke wonten titik temu titik terang apa to penyebabe kok usahaku iso dadi kaya mengkene. Nek emang sepi ataupun napa nggih ada kejanggalan karena faktor real atau alami can kahanane seminwe bisa memaklumi nggih Pak nggih. Tetapi apabila kok ada kejanggalan yang tidak masuk di ranah nalar kok terjadi di usaha ini, lah ini tugas saya sak mangke. Lantaran kula Gusti Allah sak mangke ingkang ijabah sedanipun saestu mugi-mugi menapa ing dados penyuwun Bapak sak keluarga tansah dipun ijabah sedanipun. Amin. Nggih. Alhamdulillah estu menika badhe gula sesarengan kanthi real tanpa ada rekayasa. Mungkin Mas sudah dicuplik tadi langsung dipun lajengaken mawon Kang Mas nanti jika bekal ndak keburu injang. Nanti akan kula wiwiti. Nanti mohon doanya kepada semua yang hadir di tempat ini biar napa nggih langkah utawi lampah kula sak rombongan dari mulai sampai acara akhir diberi keselamatan semuanya. Amin. Pak. Amin. Gitu Mas Yos dipun lajengaken monggo. Oke, teman-teman, kita ingatkan lagi ya Mas ya, bahwasanya kita dari tim IBS Channel tidak membuka cabang pastinya dan kita tidak memasang tarif pastinya. Buat teman-teman pecinta IBS Channel supaya tidak ketinggalan tayangan-tayangan dari kita, pastinya jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan tekan lonceng pastinya. IBS Channel, mantap. Kula nuwun sugeng dalu. Menika ingkang rawuh hadir wonten ing ngajeng kawula menika mbok menawi saged nempangaken menika sinten. Apa ganggu aku pengen Wonten mriki nyuwun pangapunten sakderenge badhe mangertosi rumiyin menika kalian sinten maksudipun sing manggen mriki napa saking jenengan sing mandhegani manggen teng papan mriki. Nggih, sakderenge nyuwun pangapunten mbok menawi wekdal dalu menika kula ganggu anggen panjenengan istirahat utawi aktivitas. Mungkin jenengan misal merasa terusik nggih nyuwun pangapunten. Kula sak rombongan dugi mriki minangka pembutanipun keluarga terutama owner warung punika kaperlu kagem gulas nyuwun napa nggih pitedah gambaran petunjuk sing sak menika dados keluh kesah usaha punika. Aku ngerti. Nggih. Apa maksudmu tekan kene iki aku ngerti. Nggih. Nggih, terus.
terus terang kula ming badhe nyuwun pirsa mawon pengen mangertosi ana apa to kok ngantek warung kene iki nek dipikir logis kok ora masuk akal. Sing maune gayeng, sing maune regeng kok iso ngantek gratis tuntas. Oke lah nek ming sepine karena kahanan aku iso rumangsani keluarga iso maklumi ya. Ning kok iki semakin kesini semakin rene kok Kodone kowe iki yo ngerti. Nggih bener nek misal aku ngerti, cuman kan teng mriki ben sareng-sareng sami mangertosi terutama owneripun sing kagungan menika kan nggih kita harus pirsa. Nek kula pribadi nek kagungan nggih oke lah, saya pribadi saya pasti tahu. Cuman kan di sini kan kula nggih memastikan validasi, menggolek validasi nih mesti sak nyatane iki kepiye kan. Dadi ora mengangen-angen ora ming mergo gek. Nah, wonten ngenten iki kula iki ming pengen ngerti kejelasane tentang usaha kene iki. Akhir-akhir iki kok suwe saya le nemen. Ana sing ra seneng. Ya ana barang-barang ala sing ngene iki. Ono. Kuwi kira-kira wis sak untara urung kuwi. Le ngantek iso tetandur ning. Rung. Berarti anyari. Kuwi pelakune Ya ora ado. sok sabarene ya. Oh. Saged ditanggapi bener Pak Mang Tandri. Niku sing niat ganggu mriki niku biasanya niku mboten. Biasanya bulan mriki mboten. Ya. Ora usah kok ngene. Ya. Pelakune bareng Ya tetel. Ya. Ora usah. Saya panas ngene iki, saya panas. Ya. maksudnya gini kok mriki napa gitu. Ya. Ronggon Ya. ngarep mburi ngono. Nah, ini kan terus terang arep golek validasi kejelasan. Jadi intinya ngene. Aku izin dong jenengan. Aku dina wenang keluarga ini kon gulas tuntas ngresiki netralisir iki mau barang-barang sing merasa ketandur ning kene. Ya, tak ewangi. Aku njuk tulung ya diawe diamping-amping. Kalau misal jenengan sing kawedan ning kene jenengan wis suwasa. Aku arep bayar kuwi utek lan aku. Heeh. Panggonku ning kono. Oh ning kono Ya. Ya wis ngene. Aku ning kene wis petik no sithik ya rezeki kul petak Gondoarum. Sakmene di yo ning bebungah kanggo kowe. Ya, matur suwun. Seneng ini. Sing penting kok ayo bareng-bareng kanca-kanca. Dirangkul kabeh. Disatukan. Jadi dene kon ngewangi ben warung kene iki laris rame meneh sing biyen-biyen do ngalih iso do bali rene meneh. Terutama sing di niatan elek mau kupen saka meneh. Carane ngono kuwi. Tetep nuwun Gusti Allah ya cuman gandeng kahanane nganggo media kuwi sak bangsane ya wis ngampun dengan ngono tetep bakke tak kon ngamping-ngampingi dampingi aku terutama keluarga kene ben iso adem ayem iso gemah rupah lan jinawi pangan sandang rezeki gampang.
Terus terang ning kene iki yo ora arep golek wis diatur kowe iki ning arep golek sedulur, buka warung kene golek sedulur. Kasarane Aku yang ngerti nek tujuanmu dene iki kowe. ya Ngopo ra wingi-wingi? ya nyun ngapunten nek misal ora wingi-wingi ya ngene piye ya kaya Ben aku iki kepenak ya nang kene. oh berarti jenengan yo melu ke usik to Ya. yo nek kaya aku nek ra ono jawilan yo ora mungkin to ngantek tekan kene Ya. nek aku wis dijawil yo sing aku kene semak-semak tak ewangi di HP dengarke golek ning buriku ngambil rombongan terutama sing di omah kene. Ya. Sak kanca-kancamu ayo dijan rene. Intine ana kegiatan iki sifatnya positif kanggo ngusah sing barang-barang sing niate arep nyilakani utawa musik. Kowe sak budrahmu linangkung usaha kene sing arep digawe sembete rezekine sak tamu-tamu. Ya. Ngono ya. Wis pon aja lunga-dado, tetep ngamping-ngamping aku sak keluarga. Misal ngarepan kono engko butuh dijagani ya men ana tim sing manggon ning kono. Bengi iki aku ya menunjuk tulung. Sing barang pemandur ning kene tulung balekno karo sing gawe bareng-bareng ayo. Piye carane satukan jati diri. Kita tetep berupaya nyuwun Gusti Allah balekke paitan kene iki ra pesen gesek kok tapi gesek iki balekno karo sing ngono ya. Ya. Aku njuk tulung tenang. Nah, aku ya percaya kowe. Ya. Piye carane? Ya, piye carane? Ayo gulas bareng-bareng nek ana regetan setitik pun kudu dinyalehke disapu, disingkirake. Ya, matur suwun. Ya, ayo bareng-bareng kita digulas bareng-bareng, kowe aja ngaleh ado-ado. Tak seluk iso ngamping-ngamping aku ning mburi kene. Iya. Ya. Dipandang Mas, pandang Mas. Belakang jagane nggih. Pun sakmenawa jenengan medal piyambak. Bisa saja. Katuran modal kiambak nggih ngamping-ngampingi kula teng wingking kula sak rombongan linangkung ngamanaken keluarga ugi. Cari. Sampurna kulasana sun puji daya cipta mutlak mulku ing sunggal jumrengatan ya Allah. Dan sempurna riyen. Sing penting kepala dijagani nggih. Nyuwun kepala. Dan sempurna riyen, dan sempurna riyen. Nuwun.
sinten? Niki sinten iki? Niki sinten? Iki sapa? Iki sapa? Urusannya apa? Urusan ngeten urusanku tekan kene sing jelas arep netralisir nggon ngresiki nggon ben gone kene ben gone kene swadem ayem Kekuasaanku. radi mundur sithik iki nutup kamera Kita di wilayahku. wis suwe yang iso tekan kene Urusan. Suwe ora suwe. ya bener suwe rasa itu urusanku cuman kan aku ning kene terus terang ya iki ning kene minangka Lalu ngusik aku. penyurane sing di omah jadi aku ya ndek berhak ning kene Hak. Hakmu apa? ya kuwi mau aku dine amanah sing di omah diane amanah owner kene kanggo ngresiki barang-barang kaya kuwi ngene lho sing niate arep ngisruh ngalang-alangi dalan padange dalan pangane warung kene Gawean kurung rampung. Aku ora bakalan lunga saka kene. terus tak takon gawean murung rampung iki rampunge ngantek kaya ngopo to tak takon Ngasih iki dadi lemah meneh. Cur. Pakai ropo. Jadi niatmu ki arep nglengserke warung kene ben rata meneh. Ngono to? Jelas. Ngajeng ditambah. Kowe dibawa uang. Oh jelas. Tujuan urung rampung, urung sempurna berarti aku kokon wong. Oh, ngono. Terus tujuane ngratake kene mergo dheke kesaingan apa? Ora perlu ngerti. Yo kudu to. Ora perlu. Terlalu musik aku. ora kowe kok ngantek tekan kene? Tak takon. Kowe kok ngantek tekan kene? Apa ya jenenge? Sing ngirim kowe lho. Sekagol apa to kok ngantek iso kaya ngono? Dendam. Mergo dendam. Dendame mergo apa? Kowe Aku. mari dendam. Ngopo nglarani juraganku? Larane apa? Larani juragan ini. Juraganmu. Nglarani masalah apa? Nglarani masalah apa? Ati. Juraganmu Malam wis tau juragan. kenal aku. Kenal banget. Kenal Kenal banget. banget. ya. Kowe ngirim rene lantaran apa? Dendam. Ora Lewat apa? keguang. Lende lagi kene. Pasir. Lemah. Kurang lemah. Pasir. Mas kuburan mau Digowo dhewe karo juraganmu apa lantaran wong liya? Lewat wong. lewat uang. Lewat Konon. wong. Wong nang. Terus ning nggo rene wayah apa? Apa? Kowe ning nggo rene ya wayah apa? Sore. Jam piro nan? Kira-kira. Pira kurang ngerti jam kok. Kurang jam. jam. Sore. Tapi sore ya. Sore. Mari Kali buka jam ini Pak. Jam
jam sekawan. Terus sing jero mau tugasnya ngopo? Sing ning ditandur ning kene mau tugasnya ngopo? Nek sing ngarep mau kowe ngalang-alangi dalan ngadom rene, nek sing ning kene ngopo? Kon mulai. Kon ra kerasa ngono. Kon mulai. Kok jare bapak iki sok ana tamu gak kesurupan ning kene iki sing ganggu sapa? Ana sing ganggu. Ana sing ganggu. Ana sing ganggu. Sing leboni sapa? Maksudnya sing manggon kene apa Sak kancamu. Oh sing nang kene. Berarti ora ning gendeng jenenge karo kowe ya. sing leboni kuwi? Berarti nek kowe Aku tendak. Oh, nek Tugasku tendak. tugasmu pokoknya merusak papan panggonan kene ya nek kowe tugasmu. wis dadi intine ngene. Ningkat waktu, kira-kira kowe iki tak lungake piye bengi iki? Wis tenan. Tugasmu rampung wis ngene. Dadi intine bener tugasmu ki dong rampung ya, ning tetep piye carane ora iso bengi iki ya. Bengi iki tak netrale kabeh ngene. Saka penjuru ngarep, penjuru mburi. Sak kudrahmu kudu iso ngalih. Iso ora iso kudu ngalih. Iso ora iso kudu ngalih. Bon ngene, dadi ngene mawon. Kan pusate kan iki kuncine kan ning ngene iki. Jadi piye carane nek emang di sana enggak mau ya gelem ra gelem terus terpaksa. Ben paksa ya mau. Wis masa bodho piye carane. Ngono nggih. Wis ya, pokoknya niki aku mos nyanak apik-apik takon kowe apik-apik. Kowe tak sanak tak krena. Tak kon sumingkir saka kene, tak arahe malah kepenak gegandengan kowe sih tetep kenceng karo kontrakmu, tetep kenceng karo si empumu karo sing juraganmu kuwi. Ya nyuwun ngapunten. Nek secara paksa bengi kowe tak singkirke. Wis aku mos ngomong apik-apik. Gegandengan kowe seragam dan niatmu ngantek areng lebur ke papan kene yo ngapunten nek kowe tak lebur ke siki. Wis. Wis. Mau daripada wis tak sana apa-apik karepku nek kowe tak krana apik-apik ayo tak goleki nggon wis engko tak syukur-syukur tak pedhot ikatan meneh gandeng kowe tetep kenceng kekeh karo kontrakmu karo kongkonanmu ya di ngapura nek bengi iki tetep ora gelem secara paksa kowe kudu sumingkir saka kene karena aku yakin kowe ngalih mesti kanca-kancamu melu ngalih kunci gemboke ning nggonamu ning kene iki nek ming dipikir golek pangan, golek duit, golek sarane pangrupa jiwa ya ora sepiro. Niki mung golek sedulur. Nek kowe pengen ngerti. Sing ndumah kene iki ya ora tau sing sikirane nyalani dan nyenggol pekepe ya ora tau. Nek bab kaitan merga sing dimaksud ngarek ati ya jenenge wong menungsa mesti ana lupute ana salah ya ora sampai kudu kaya ngene. Wis ya, iki sing terakhir di ngapura tenan. Aku wis nyanak kowe apik-apik, gandengan kowe tetep wis ra kena di renah. Nyuwun pangapunten nek bengi iki aku kudu secara paksa ngalihe kowe, nyingkirke kowe saka papan kene.
Tut nggih. Dicekeli mawon tangane nggih ben damel mawon. Nggih. Niki separuh. Warnane awak nggih. Beras kuning. Niatku orang larani kowe ning larani sing gawe. Mbak, nyontohin akuan itu Mbak. Air putih ini gini. Miki Mbak, miki. Ini si jenis seneng gitu mau ya Pak. Kisah tunggal lagi mau. Wah, apa kau yang usaha ini? Jadi mau. Sekarang linggo sing apik. Sing apik. Apa kau ngurus urusanku ini? Terus terang ya. Emang wengi iki atak usik kabeh sing sekirane ngalang-alangi warung iki. Atak usik poin sing sekirane gawe resah, gawe ulah. Ra iso. Jadi niki wau kan sempet ngajeng ya sing teng ngajeng ro sing ning tunggal moto. Terus sing siji kan digowo. Kalau mau piye? Peranmu apa? Kayak aku ngene. Ngantek iso kaya ngene lho, jur-juran kaya ngene. Do bejajikan ning ngene. Wah wis gaweanku. Ya mlakno kuwi. Mbiyen sakrunge kuwi tekan kene do adem ayem. Kene iki adem ayem e. Saka komunitas, saka berbagai penjuru, saka ngendi arah. Kene iki do adem ayem. Nah, terus ana nek kudu bejajikan dadi kabeh kaya ngene iki njur kok kepiye? Urusanmu. Ya bener urusanku ning ngrasah kaya ngene carane. Ada kok mau piye? Ya karepku ngene lho. Terus terang, saka awal aku wis ngomong ya. Kaya kancamu sak kudramu. Tak sanak tak. Kaya apik-apik ora gelem. Ora iso.
Sekalian kono kene. Makanya kowe sing iki mungkin kowe pungkasan. Terakhir ngene. Mbuh piye carane? Ora iso kudu piye carane kowe ngalih. Kena tak sanak tarangkul ayu paite ora kena ya di ngapura. Resah ati rawon ning. Kebijakan ning kene do sak geleme. Ora kranae kowe ning kene iki. Nek kowe ngerti. Karuan nek empumu sing ngirim tekane iki ra cocok ra gathuk iki sisan karuan lho ono omongane. Jaluk opo ya? Lah ya kuwi mau lho. Nek paite ra ono ra dadi atine ngomong, ora usah dadak ora-ora kaya ngene iki. Wis gaweanku. Bar ngopo? Sepurane aku rek takon. Kowe dikongkon nang kene kecuali kowe kon ngrusak warung kene. Kowe kon ganggu karyawanku sing nang kene ora? Masak rewang kene tok gangone ora. Ya sak kabeh. Oh sak kabeh. Wis gaweanku. Dadi ora ming ngrusak warung kene karo ganggu sing do masak ning kene kabeh tok ganggoni to. Terus terang sing di omah barang kadang kerep congkrah barang iki yo paketanmu barang. Oleh ngantek koyo ngene. Wis. Dadi wis ngel-ngelan. Wis kasarane tak sanak tak rangkul-rangkul wis di ngapura. Nek wong iki mung derek kowe. Kowe sumingkir kowe ngalih. Aku yakin. Kene adem ayem. Ora iso. Kene piye carane? Iso kaya stabil to mbiyen. Wani kowe. Kepala. Aku mau wis ngomong apik-apik lho. Aku wis ngomong apik-apik. Wis tak sanak tak rangkul apik-apik. Ning opo? Wis kekeh. Ora iso. Sing penting bengi iki aku nggak mau tahu. Bengi iki nggon kene kudu ngalih kudu resik sak kabehe.
Saka kowe kelawan aku, terutama keluarga kene. Aku niat ora arep nglarani kowe. Ning aku niat arep nglarani sing gawe kowe, sing ngirim, sing ana kaitane karo bab kowe ning kene kuwi. Tahan nggih. Kasih oksigen nggih, dibuka menahan nggih ngoten. Mang tutup ning dine irung kan, tutup ning dine angin-angin ngen irung. Tangannya pripun Mas? Pak nggih pasti pun lemes tadi. Pak lemes tadi. Ditepuk aja, katanya ditepuk. Iki sekambun ya lho, sekambun. Dereng. Dereng nggih. Rasakan iki. Dilundung mawon to. Iku dilundung mawon. Sensor to, Mas. Wis. Foto jari itu terus biasanya terus dilundung. Ini kebuntel gini, sakit nih buntel gitu. Tekan kan bucuk begini, tahan. Masuk tarik bareng Mas, tarik bareng Mas. Alhamdulillah acara malam hari ini berjalan lancar. Semoga kedepannya usaha dari bapaknya kembali normal lagi. Amin. Pak. Alhamdulillah. Ya. Setelah melalui mediasi ya Mas ya. Iya betul. Begitu alat, mudah-mudahan semua yang dilakukan tim IPS di sini yang mana untuk membantu bapaknya, semoga ini semua menjadi awal yang baik buat usaha bapak. Amin, alhamdulillah. Kami dari pengusaha ataupun yang punya tempat ini, kami mengucapkan banyak terima kasih yang tak terhingga kepada tim IBS Channel dan seluruhnya atas berkat bantuannya. Mohon kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui tim IBS Channel untuk melancarkan, untuk membuka usaha ini kembali. Semoga kedepannya dengan bantuan dari tim IBS Channel melalui tim IBS Channel dari Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka semua jalan pintu rezeki. Amin, amin. Dan kita untuk tujuan kita untuk guyub rukun mencari paseduluran tercapai dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi kami mengucapkan banyak terima kasih dari tim IBS yang pada malam hari ini membantu kami semuanya. Kami sekali lagi berterima kasih yang tak terhingga. Ya, terima kasih juga ya kepada Bapak dan semua yang ada di sini telah mempercayai tim IBS Channel diundang kemarin untuk membantu berkesan. Sama-sama. Ya, oke, teman-teman kita ingatkan lagi bahwasanya kita dari tim IBS Channel tidak membuka cabang ya Pak ya, dan kita di IBS Channel tidak memasang tarif ya Pak ya. Jadi jangan sungkan-sungkan buat teman-teman lainnya, teman-teman pemirsa IBS Channel pastinya bila mana ingin memanggil minta bantuan sama kita tim IBS Channel, jangan ragu-ragu ya Pak nggih. Oke, buat teman-teman pemirsa IBS Channel pastinya jangan lupa tekan subscribe,
like, komen, share, dan jangan lupa tekan apa Mas Desi? Tombol lonceng mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari IPS Channel. IPS Channel. Mantap. Mantap.